lan mintuna ayo bareng nimas ana tepi sito aseba ya
wilujeng dalu winantu sagunging parumatan kunjuk Bapak Komandan Kodim 0802 ingkang dalu menika pun wakili Bapak Dan Ramil Kapten JPM Nur Hadi ingkang wirantu sagunging panghormatan Bapak Kepala Desa Mringin Muneng Pengkol saha ngrandu tan kanten ugi nglarangan winantu saking parmatan kunjuk Bapak pimpinan Pondok Pesantren Darul Fikri Kyai Haji Zuhaimi LC kunjuk ugi Ketua Pawargo Banjarmasin saha jajaran pengurus sesepuh pinisepuh tokoh agama tokoh masyarakat Desa Mringin lan sak kanan kiringipun ugi kunjuk pepunden kula kang hamengkugati Bapak Mayor CPM Mujito Esa MM Soho Barayo Agung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rinenggo sagunging pakurmatan kanthi tinarbuganing cipta rasa budi tuwin karsa sandyaning para werda para pepundhen sesarengan sumangga kula dherekaken ngunjukaken puja puji dalasan sedaya raos syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam lestantun kunjuk panutan panjenengan dalasan kula Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mundi dawuh timbalan kang hamengkugati Bapak Mayor CPM Mujito SHMM dalasan kulawarga kang wonten kalodhangan mangke sampun netepi darmaning werda sembada ngentas putra nenggih Bribda Arbi Pradana SHMM ingkang hamengku semaning tiyah Nindya Rindi Astuti SPD. Lampahing upacara dawuh sampun kalampan wondene dalu menika taksipun lajengaken kanthi gelar tasyakuran gelar wayang kulit sedalu natas wonten ingkang pinitaya ngasta panjenenganipun Ki Cahya Kuntadi SSN MSN sagung para pepundhen kepareng matur tamaning tata cara dalu menika kawiwitan purwaka ingkang nomor sepisan kalajengaken angka kalih Hastungkara pamaosing doa kalajengaken angka 3 sambutan bilih boten sisip sepisan dawuh pangandikan utawi sambutan saking Bapak Komandan Kodim 0802 ingkang badhe dipun wakili Bapak Dan Ramil Bapak Kapten JPM Nur Hadi wontene dawuh pangandikan angka kalih saking kang hamengkugati Bapak Mayor JPM Mujito SHMM kalajengaken penyerahan tokoh wayang saking kang hamengkugati dumateng Ki Dalang Ki Cahya Kuntadi yen to mangke tokoh wayang sampun wasrahaken saking hamengkugati dumateng Ki Dalang tandha yekti pagelaran wayang kulit dalu menika kawiwitan mbujung wahyane mangsa kala wekdal sampun saya ndongap dalu prayogi adicara dalu menika enggal kawiwitan tata cara sepisan purwaka sesarengan hamurwakani gelaring adicara dalu menika kanthi sesarengan maos basmalah bismillahirrahmanirrahim mugi Gusti paring ijabah rida saengga dalu menika pagelaran wayang kulit saged lumampah kanthi lancar nut kegudangan. Angka kalih umbul donga. Pepunden kula Rama Kyai Haji Ahmad Zuhaini LC kepareng ngandhikani waosan doa. Sumangga nuwun. Oh, Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para bapak dalah para ibu monggo kita ndonga sareng-sareng. Mugi-mugi acaranipun Bapak Mujito dalem menika lancar sukses. Tansah dipun lindungi dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalih mugi-mugi putranipun Arbi Yudo Perdana ingkang nembe nikah mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim wa radhiyallahu anhu sahabati rasulillah alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nas'adu annaka antallah la ilaha illa anta as-samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir lana wa li walidayna wa li jamil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma a'inna la dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna la dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna la dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma tawil umurana wa sahih asadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin amalana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anisari abadna waqti hawaijana fid dini wa dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al birri aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tungging panuwun ngaturaken sungkem kula ingkang nderekaken lenggahipun Rama Kyai Haji Ahmad Zuhaimi LC. Kalajengaken tata cara ingkang kaping 3 dawuh pangandikan.